Jessica. 이삼. 땅임 이삼만. 미스만야. 무카리 만네 가요 빙이. 미스퍼 잘. 브리식 봐라. 잘. 미스 땅이 우렁. 낙 미스 야 두지 않나. 미스 두어 브리식 봐라. 대낭 스마울 가요 가로 봉 두어. 잘. 아차 가요 구이 잡이 안 하고 지가 되게 나고 가요 구이. 목신 덩어랑. 치릭 지가 되게 나 가요 구이 목신 ngerti 가로 봉 두어. 치릭 딤파니. Kayak kia goleng le terkasa, nggak kue, nggak ngepanik kue, kok jeneng karo wong tua kayak kue. Tua musik baik. Sal, kue saman. Sekolah sing bener ya. Aja pecicilan, aja nakal. Tua baik. Bangun duit angel sal. Sing bener ya sekolah. Wong wis gede, sing ngerti, sing eman karo wong tua. Aja pecicilan bae, sekolah ya sing bener, temannya suka nek wis tamat, bisa kerja, bisa ngapa, bisnis apa ngapa, men bisa nggo cekelan, nggo uripmu, nggo masa depan kowe ngasih ya. Nek paling anak ora sih. Oh iya, mau sekolah apa apa. Pri sih. Astagfirullahaladzim. Rupang sekolah apa apa ya kaya renjangan apa liwat. Ncut gitu. Dene karo wong tua kaya kue sal, istighfar sal, kie ki biyumu, kie ki sing lahir na kue sal, istighfar, nek ana sega ya dipangan sega, langko biyumu kan golet mani masa roi lawu. Wong ngecut e siki kon madang ko. Ya iya, biyumu yang ngerti, biyumu ngerti, ya wisnya tak sangoninya, ke, ana. Ke, ngutukunya ke, ngumadang jaba ke. Ini sing kena sekolah sing bener. Apa semena itu ke? Semena, semena apa itu? Gila-gila ke yang ke yang biyunge. Wong tua mah sing mikir sedikit ngapa ke? Zaman apa ke? Sang urung ewu li apa nang kana? Rong ewu sal, rong ewu be biyunge gula ngelit ke yang ke yang sal. Rong ewu li apa ke ibu ke bersyukur sal. Bisa lah, sama ngomong bebesik. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya. Stop. Sudah lebih. Keren, Bang. Kandi pada mau dintenis banget kok. Biasa bro, kesegera tarikan lagi. Ih, kok dintenis pilokan dewek? Iya lah, karena aku kan geng bro. Juga iya-iya siapa iya-iya. Oh, geng.
Bila kontok bae diarani geng. Geh, geng iki piye? Wis tenang bae esuk, Bro. Geng esuk numut tangan ku kempul, Bro. Gambar loro nang esuk. Santai bae. Oh, iya iya iya. BTW gue golek nongkrong wis ana wedange apa urung? Nek urung ben bocahku engko tak perintah kon tuku. Ki besi ana, Bro. Tenang bae, Bro. Ki esi. Iya, Mas. Ki besi ana. Ngopakan kok roti yang bae, Mas. Oh, genah wis cukup. Ya wis yo, dilabuhi bae. Yo. Hi, dene diutangna geli ngombe. Anu ngomongan kok. Iya, larang-larang nek tuku. Kae kae teleng gisit. Kesapa ya? Kesapa ya? Ih, harus aku mun, Bro. Wis tau lah. Mbe bebe yuk, mbe. Sumpah iki terus ngeri. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Mari ngono ya Allah, anakku sing berguna kanggo wong tua sing ngerti agama ya Allah. Sing ora nakal ya Allah, sing ngerti wektu ne salat, sing ora mbajug ya Allah. Paring ngono anakku ya Allah sing soleh lan soleha. Berguna bagi nusa karo bangsa ya Allah. Amin ya Allah. Ki wis sore teneng urung bali bocah ya Allah. Moga-moga ora apa-apa ya Allah lah. Kita Bro. Sore ya. Ya. Balen. Ya. Ya. Bocah wis sore kurung bali-bali ya. Sasa, ki sekane dipangan disit. Are mengendi? Madang. Lho apa sih gue? Ya ki madang sanane. Apa sih iki? Ah, kerupuk iki serem. Astagfirullahaladzim ya Allah, ndek anak kok kaya gue, Sa. Istighfar. Apa sih? Kak cewek gubil. Lah, kasih muawan ngawur. Apa iya sih mau? Seger ya kan. Iya yo, ketedokan jebule seger. Ngesuk nek ramung kuliah kok bojo lah. Seger ya kowe. Kuliah? Ono bojo kowe kuliah. Lah apa gelem karo kowe? Nah. Cewek ndi siki sing ora gelem karo wong kuliahan? Iya juga sih. Nyong bekar kuliah. Oke, kok harap kuliah nanti gue, Sal? Wah, kuliah gampang ya, Sobek. Nanti pikirin lah, Bro, sih aku aja gembelangan untuk pada
kayak mangsa wani apa ora padha kayak. Wani? Wani ngapa? Malah, Bro. Kok wani ora? Melas lah, manusia cilik. Karena atas sini, Mbak. Permisi, Mas. Harus lewat. Liwat-liwat. Jat tadi sit bayar ngene liwat kene iki kekuasaanku lho. Oh, iya, Mas. Lanjut-lanjut tabuhan. Oke, yuk. Nyanyi. Sekuntum mawar merah. Assalamualaikum. Bu. Pak Guru. Monggo mlebet Pak Guru. Oh, nggih. Monggo Pak Guru lenggah. Nggih. Sugeng Pak Guru. Nggih, pangestu niki lah. Pernah niki enten napa nggih? Niki, Bu, sepindenge kula mriki nggih silaturahmi nggih kaping kalih ki kula badhe nyampaikaken kose putrane jenengan kok saniki semrawut temen nggih. Kula ndeleng najan melasi banget lah, wong kalau niko semrawut nakal kayak anu sik pripun. Pancen nggih niko pun kula sanjangi ning kepripun meli nggih. Entene kados niku bocah bergajulan terus kados niko kepripun nggih. Oh nek kados niku nggih mending disekolahkan malih. Main enten anggaung gue saking keluarga nggih enten anggaung gue teng masyarakat nggih enten anggaung gue kan terus mboten bergajulan malih. Nggih ujar kula nggih Pak Guru kan langsung kerja mawon lah wong pun tamat sekolah ning piyambake nyuwun kuliah. Kuliah wong biayane nggih mboten nenten nggih mam nggih kados niki. Oh, lha niku malah sae bocah wonten keniatan kuliah. Nek masalah biaya niku gampang, soalnya kan saniki teng Kebumen enten universitas sing murah tur enten beasiswane. Oh, napa nggih Pak Guru? Teng Kebumen enten universitas napa niku Pak Guru? UMNU, Universitas Ma'arif Nahdlatul Ulama. Oh nggih, mungkin kalau tak sanjang kali larene nggih Pak Guru. Oh nggih, pun nek kados niku nggih kula pamit riyen nggih Bu nggih. Oh nggih, matur nuwun nggih Pak Guru, rawuh Pak Guru teng mriki nggih Pak Guru. Nggih, sampun nggih. Kula pamit riyen. Assalamualaikum. Nggih, assalamualaikum salam. Sal, ngomongi, kene merek, wis turu apa? Wis. Jare wis turu semaur, ngene iki merek. Ngapa sih lah, kene bae krungu. Ya merek ngene, wong diundang wong tua ya merek. Ngomong apa sih jane, kene bae krungu. Ya ngene, ngene merek, jare kok kuliah. Kene merek, bingit ngomong. Kuliah, kaya temen Rika kaya duit. Ya rande duit aja ngotak usaha kena, Sal. Kene merek, kap kuliah nangendi. Lah, Rika rasa mamang lah. Ngomong gue berisik. Nek pancen negara mulia anak, kaya duitnya yang mendaftar sok esok. Ya Allah, nyake duitnya, bingungnya gana sama ini kaya.
turun bae ya. Astagfirullahaladzim. Turu bae ndine nek ngene. Mombonge kan wis tak weken, ya wis ora duwe duit biyunge. Ya wis ya, sing ati-ati nang dalan ya. Siapa kiranya orang yang harus saya perlakukan dengan baik? Jawabnya Rasulullah, Ummuka. Tiga kali Rasulullah menyebut ibu, kemudian bertanya lagi, Walatumama, Ummuka. Ini artinya Rasulullah SAW sangat-sangat menganjurkan kita semuanya untuk berbakti kepada orang tua dalam keadaan apapun. Orang tua, sesalah apapun, seorang anak tidak berhak. Woi, woi, ih, Isal, kau ngapa nang kene? Kau pada ngapa nang kene? Ya kuliah ya gol ya. Iya. Kau ngapa nang kene? Ya kuliah bro, mungkin bagus pelajaran, biru lalidain. Ya benar bro. Menjadi orang nakal kok karo wong tuane. Iya, wong urip karo bener tok masar nakal iki gue. Nah iya ki bro yakin. Nyung barang sekolah nang kene dadi ngerasa bersalah matur wong tua yakin. Ki nyung bakal bali ke Singapura wong tua bro. Oh iya bener bro. Bener iki gue. Ya kan jadi jurusan apa nang kene? Aku jadi jurusan olahraga bro, men sehat lah. Aku mau nar pertanian tapi aku pengen mung bahasa Inggris lah. Oh, yo main ke bro. Ya wis bro nyung gar bali sih bro. Iya, wis ati bro. Yo. Hati-hati. Sal, mama kamu wis ninggal Miki. Kowe sing tabah ya. Universitas Ma'arif Nahdlatul Ulama merupakan sebuah perguruan tinggi swasta yang ada di Kabupaten Kebumen ya. UMNO merupakan sebuah perguruan tinggi yang secara kelembagaan berada di bawah naungan pengurus besar Nahdlatul Ulama, memiliki komitmen untuk menjadi perguruan tinggi yang rahmatan lil alamin dan unggul dalam keilmuan dan keislaman ya. UMNO Kebumen mengusung Kridatama sebagai salah satu lembaga yang akan mengedepankan pelaksanaan nilai-nilai Pancasila
Kridatama memiliki 4 unsur nilai dasar Pancasila yang saling terkait sekaligus merupakan akronim, yakni kritis dalam berpikir, damai dalam pergaulan, taat terhadap hukum dan manusia dalam tindakan yang berdasarkan dan dalam rangka menegakkan nilai-nilai Pancasila. Putih lah nyerti. C, ro, lu. Ya rada duit aja nggak takut soal kenal. Nggak usah tasing esing gujum mantan mikir. Esing malasih meninggi sih. Ibu neng ngomong. Ubes, ibu neng jadi langsung. Oh game pun, matur nubun. Orang mantan dah. Ya. Pancen. Dong. Loh. Priye. Lah miki. Oh nggih, yang kok tak ngomong bocah e kowe ntene. Oh nggih pun nek wis niku cukup mekanten nggih. Alah. Kesu ekspresine sing seru ciro. Yo, C. Ro. Ciro. Loh. Oh, sopir nomor narika ge, nek kerep. Ora kece kowe ge ya, karo batir kowe se. Wah, digoro sopir nomor na. Eh, ora sama ngomong-ngomong, C. Ngomong-ngomong tok kuwi. Iya, iki wis bener kari ngomong-ngomong bae brisik kowe bar mangamang tok kari ngomong bae brisik iku ya. Wah, riko ora sopir nomor na lah. Ngomong tok, warna-warna barang. Bar mangamang tok. Rang ngomong baik berisik iki lho. Ya. Ya. Kakon madem. Kowe merbur ya cong lah. Wah. Oh, jalunga disit. Kowe bro gedok. Ah, kayak gedok ya. Kacau kan nang si satu-satu suara apa nah. Yo langsung ces. Nggih nek sarane. Merong nasi tang, Ciro. Lho. Nggih nek sarane kulo sih mending sekolah kan mawon. Kucing kucing. Aku panas menramu. Lebih aku kemerikut kafe mana? Oh nek bocah yang terniate kuliah. Gua juga ya dong. Terniate. Iya pena. Bebas campuran orang apa yo? Kebumen kan sana kian kuliah sing universitas. Kuliah yang murah. Terus kuliah sing murah itu. Pemikir kita boleh bete. Tua fisik baik. Wis tua sing kenal wae. Wis tua. Gue kurukura ya mau, gue bermain pertama, gue kurukura ya. Nah iya, tapi dibuka lo. Nah, gue. Suara motor kok? Nyuruh jalan suara motor kok? Lebih baik kita lo masih hotel lo. Oh. Pilukan kesuwen lah. Oh ya gue gole ngomong-ngomong, gole ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong gak ada congkrongan. Iya mas, kibisiana. Iya, bukakan orang yang balik. Wah, malang goyo lah, itu lah. Kelindik kan. Ya, bis, yuk. Tidak boleh. Nanti borong, apa sih? Sehingga apa sih? Ya, kuat, kuat, nek. Bis, jeneng di utang, nak. Iya, larang-larang kok, nek, tuku. Malang goyo. Iya, nak, sumpah. Bis, jeneng di utang, nak. Mumungan. Bukan rugi ya? Orang kuat. Kaya lah, mana-mana boleh tukuk. Mumungan. Larang-larang boleh tukuk. Cero. Hus, ini dutangnya bro. Emang-emang dia tukukin mumungan. Borong apa? Hus, ini dutangnya galing ngumpe. Dutangnya. Dutangnya. Hus, ini dutangnya galing ngumpe. Dutangnya. Peli-peli. Aku ngacak nih, gue cuma takir. Yo, aku malah mau coba apa nih? Tahu peli nih? Kau ini boy kau. Hush, tren tuh dana gelung be. Iya lah. Anu ngomongan. Ngomong kau lah. Hush, tren tuh dana. Eh, segera ya. Ah, gue ketemu pelalain, temen-temen ang. Yo, gimana? Loh. Ya, kayak dipangan sana, Nek.
Aduh, kerap menyat ya, kerap menyat ibu nek. Jalan menyat, kau sih kita ukur mana orang, iya mana orang kepotong yuk, jal jangkeling deset, sepira tak ukur. Nah, cobain disiki, cobain disiki, singkorak belum cara wong kuliah. Ya juga sih. Wis ora apa-apa, Bro. Ayo. Shit. Wis itu tadi ora konten ya. Nang tengah gili kowe madeke ya. Nah, pilih nih. Assalamualaikum. Salam. Ora wis kari kan wis ngerja mah. Wis mau ora kari iki to, Pe? Bu, iki lho mendong ngene ya. Niki, Bro. Niki, Bro.